amang-amang nyawa. Doyak Werkudara mongko Petruk mlayune icik-icik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyes karo Kyai Prabu Kresna ki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kakanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi nendrangi wa anggere sikile tiba ning lemah dungo dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ambil. Ngapa? Terus? Ambek awake ndonga sak iso-isane. Mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan karo Werkudara. Kowe doyan karo Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndisi andro. Ya ya ya. Modar kowe. Oh, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kuwi mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, kowe nyegat to kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Meninggi Kyai sampun boten kirang prayogi pisemanipun ing Ngraka Indrawati dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta Kyai Prabu Darma Kusuma sumawana Kaka Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Datraya Praja Ngamarta Kaka Prabu Baladewa jagat Wasisaning Bathara Wayakura jagat Pathik Indra Jaladewaku. Kyai. Tansah pinanganing kawidadaning ing sambi kula sawanipun ing Ngraka ing Mandura mangya widada niskala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng ingkang Ngraka ngaturaken salam taklipipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Kyai Prabu Kadang kula ing Ngamarta. Kyai Prabu Puntadewa. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah Kaka Prabu Mandura Kyai Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Kyai Prabu Puntadewa. Wah Kresna kakangku aku ngaturake basaku Kadura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang ora Kudaraya tak tampa siya diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang bae tampan ana ndak gegem dadiake jimat Kresna kakangku ora liwat prayoga nunggun lenggah. Iya Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Apa dene bule kakangku? Aku ngaturake basaku Kadura bule kakangku. Werkudara kadangipun Kakang tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ing Mandura ora liwat pangestunipun Kakang Janaka tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecak anggen jengandika lenggah. Arjuna ya wis kurang kepenak ya Janaka kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Datraya Praja Ngamarta. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Nek kula sedewa ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe nggih. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan.
Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi ndadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan tanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Ndorowati bilih kelenggan mangke paduka badhe praja Ngamarta saestu ingkang rayi Nedyang Rakit Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Yayi nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken Marwata Suta manahipun ing Ngaraka Ndorowati namung semantena kula suwun tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Ratu ing Ndorowati krana menapa Yayi pangrengkuhipun ingkang Ngaraka Ndorowati pendak-pendak kula sowan dhateng Negari Ngamarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng Negari Ndorowati kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinju dhateng Projeng Ndorowati kaecana jiga kelawan Mekewa Durgama Sangga Runggi Ndorowati kanggo kados dene Negari Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang saklajengipun keparenga sak mangke suka paring pangandikan menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak wonten Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mlawadipun mraping para kadang sentana miwah Ayaka ing Ngamarta monggo Koko Prabu kula kanthi Positorum kasiring samirana mrih sekar kaduk ngas kandanya maweh raras renaning driya dadosaken kagat raos sing manahipun ingkang rayin Ngamarta krana dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa Duh Koko Prabu monggo suraos kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ing Ndorowati Yayi mugi andadosna ing kawuningan estunipun sampun wonten tigang candra etang kelengganing nggo dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados ketaman welaking Jawata negari Ndorowati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya monggo sampun boten kirang-kirang nggen kula ngrawakaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandering katindaken gagar wigar tanantuk karya nalika semanten ingkang Raka nglampahi sarena narite sesemek kon raja mula bebantal boto sarimbak
nampi sasmitaning Jawata ingkang demeling wonten ing Karna medal margining pasumenan bilih negari Ndrawati saged mahmulya menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot ripotipun ing Naraka Ndrawati. Nggih mapunten Yai. Mboten marang-marang pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten. Namung wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun kepareng sowan wonten Gari Mandura. Sareng kula suwuni priksa apa ta sababe Dene Yai Prabu kepareng rawuh ana ing Praja Mandura. Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih negari Ndrawati ketaman pegebluk mongko madal sairing usada. Tumuli nedya nganti ingkang raka ing Mandura sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigati ingkang raka kadhapuk dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman pegebluk ngemadal sairing usada. Tuwin kula boten badhe ngetingalaken labatanipun Yai Kresna babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila Yai seru sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura wonten sukuliraning penggalih paduka Yai Prabu hamba bantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu ing Ndoraka. Koko Prabu esti ning manah Pandhawa mboten badhe selak namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging kapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mula ingkang saking menika Koko Prabu kula badhe ananting dhateng sangganing para kadang namung saderengipun menapa kula dipun keparengaken sak mangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sakadang supados saged ambirat penandang ingkang tumanduk wonten Projeng Ndrawati. Yai, wale-wale menapa? Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negari Ndrawati saged waluyane Remalta Majati jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Klimasada pusaka negari Ngamarta. Mekaten Koko Prabu kasinggihan mekaten. Werkudara, nggih. Monggo penemuning Siadi kepiye? Yen to pusaka Ngamarta pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling Projeng Ndrawati. Barep kakangku. Ora jeneng aku milani marang Kresna. Nanging eling ngono yen to wis marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung bepadang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetarenan kalau Kresna kakangku. Mulih ento pancen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Klimasada saka pangiraku maragake paringna marang Kresna kakangku supaya negara Ndrawati bisa padhang kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas ya. Arjuna kula paring adhawu penemuning Siadi kepiye? Mboten marang-marang pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yodipati. Namung kula sarujuk kaliyan menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Koko Prabu. Mengkono Yai kasinggihan mekaten. Nah kula maring adhawu Mara Siadi Darbya panemu kula ginamung jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yodipati. Menawi sekinten pustaka Jamus Klimasada menika dados Ndrawati menapa mboten langkung prayogi menawi pustaka Jamus Klimasada menika tumuli kacaosaken dhateng Koko Prabu Ndoraka. Yai naku lho ya tak tampa kang dadi penemuning Siadi. Sedewa kula maring adhawu apa Siadi Darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadangira kabeh iki. Nuwun mapunten. Menawi dipun keparengaken lan parilah paduka Koko Prabu kula gadah pemanggih ingkang sakinipun benten kaliyan para kadang sedayanipun menapa dipun parengaken munjuk atur lumara maju Dimas Ragil kadangipun Kakang Ratone Ratma Adipati Lino Prayaka Tiasa Arjo Panakare becik-becik
parandene tan dadi ayasing kala bendho malah bangkit mangkinan dotra beda kang reribeti Yai Sedewa Kalimantabe tinebena ing ladone Demawang tawang-tawang nuwun mapunten Koko Prabu ing sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih menawi sampun kalinanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjuk ngersep paduka Kanjeng Koko Prabu ngengingi babakan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada anggenipun badhe dipun sonampil dening Koko Prabu Ndarawati kula nuwun mapunten sepisan kula badhe munjuk atur bilih pustaka Jamus kelima sada menika pusakanipun para Pandhawa turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada menika badhe apes jayanipun tegesipun menawi wonten tiyang kang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejahipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka badhe dipun ngambil dening Koko Prabu Ndarawati kula nuwun mapunten. Menawi anggenipun nyuwun ngambil menika namung badhe kinarya srana tembungipun kados mekaten mbok menawi kula ikhlas, namung gandeng pengendhanipun Koko Prabu Ndarawati menika paring dawuh nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kinarya tumbal Koko Prabu nyuwun pangapunten ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada mila menawi Koko Prabu Ndarawati menika badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepuh sedayanipun sami nglilakaken nanging kula nyuwun pangapunten menawi Sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka Jamus kelima sada Koko Prabu Dewa wonten dawuh aja kumalancang ucapmu aja ngawu gawar aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener nanging ora bener tumraping sapa wae kowe ngerti ora Kresna kakangku wis sapa inggih menika kadang kula sepuh kejaba kadangmu tuwa menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa teges Pandhawa iso kaya ngene kahanane merga dibantu dening Kresna kakangku tenape ngatasi Kresna membutuhake pustaka Jamus kelima sada teka kowe nggondheli pusaka negara Ngamarta nyuwun mapunten Mas kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal kula mboten ikhlas kula ingkang nggondheli krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nyuwun pamunten boten badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta. Turta kula nyuwun pamunten. Wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nanging atining menungsa sapa sing ngerti? Kula nuwun sewu lho. Kula mboten cubriya kaliyan Koko Prabu Ndarawati mboten. Namung samangke kathah telik Mangendrajala ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ingkang namung badhe miprilih dhateng kekiyatanipun para Pandhawa. Menika kathah lho Kakang Mas. Jagat rupaku lho manus maning dadalan. Wah, ku arepe dhewe. Lah kok seklimata benging Sedewa kok nyenthek talingan. Nggih Sedewa, wonten dawuh kok ora Bu. Mesine kowe ngerti ento Yai Prabu Ndarawati kuwi pujangane para Pandhawa. Srawunge Yai Kresna kalawan para Pandhawa kuwi ora menghitungan dina, nanging wis tetaunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Yai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo cubriya karo Yai Prabu Ndarawati. Nuwun pamunten kok Prabu. Kula nyuwun pamunten. Menapa kula aturaken menika ada dasar bener kemawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, kula nyuwun pamunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi kadangku Mandura. Yen pancen kowe ora nglilake pustaka Jamus Lima Sada,
tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh. Kowe wani karo aku, kowe wani karo Barep. Kowe wani karo Jelamprung, luwe-luwe kowe wani karo Kresna kakangku. Nyuwun pangapunten, sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih. Sasampunipun kula pikantuk pemanggih, teka kula dipun lepataken menika dos pundi? Kula nuwun sewu Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan. Sampun dados sarana regejegan tuwin sampun dados sarana memangsaan. Kula menika ingkang rayi. Kula ugi nggadahi pemanggih. Kula nggadahi hak matur ngersanipun Koko Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Menawi Koko Prabu Darawati menika nyuwun pustaka Jamus Lima Santa Kinarya Sarana, kula ikhlas nek nggo tumbal. Kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas, kowe ora nglilake pusaka disuwun ngambil tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kaliyan panjenengan. Menika mboten wonten gandeng cenengipun wantun kaliyan Kadang Sepuh. Menapa mboten menika mboten wonten gandeng cenengipun. Menika pemanggih kok dibathuk gathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kakang Mas. Rasa cerewet. Wah, malah murang karo wong gerak. Pinter njara langit ora menang karo Werkudara. Sedewa Kresna kuwi kadangmu tuwa. Kresna ki sing nuntun para Pandhawa nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene mergo pambiyantu Nyai Prabu Darawati. Lah kok dadi kabeh lelabane Nyai Kresna ora mbok etungi karepmu piye? Inggih, kula nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajeng tangan menika boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Koko Prabu Darawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung. Kula nyuwun ugi Pandhawane gawe apik karo Darawati ya kudu ditung. Wah, jan kuwi pancen ngeyel tenan. Wah, malah wani sekecap karo Baladewa, Werkudara. wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki Wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku? Iya. Inggih. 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 Ayo Wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani Wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Yen nyepet marang mripate Werkudara ilang-ilangan ndok siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih, menawi telu mekaten inggih kepareng kula badhe munjuk atur. Yo matura. Kula nyuwun pangapunten. Nadyan dipun dukanana kados menapa kula tetep puguh wontening pemanggih kula. Puguh ora mung tegese piye? Kula mboten badhe ngiklasaken pustaka Jamus Lima Santa dipun asta dening Koko Prabu Darawati. Wah, minggat. Ora minggat tak gecek nek kene. Nyuwun pamit, Kang Mas. Mangosno nyambrang dadi karonaning kaswase dosang kondo astrat mojo long lalu mangolati surya mangrangsang Werkudara Siadi sing dadi bareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kena ngapa kowe mentala nundung karo adimu Sedewa? Yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun Kakang. Wah, ora. Kena ngapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Dimas sing dadi ratu ning Ngamarta kuwi sapa? Kowe. Kena ngapa panguwasaning ratu kalah karo Kadangmata ya kuwi sing jeneng Werkudara. Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa botang piye? Pandhawa kurang siji, monggo golek sak-sae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeng jagat krana Pandhawa kurang ganep.
Sedewa lunga ora bakal suwe nggone linggal negara Ngamarta. Aku ngerti pambegane ragil. Monggo yen wis tentrem atine tumuri bali marang bumi Rotawu, wis ora sambung gagas. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan ya Yayi? Yo tenan. Aja mung kandhek ning pangucap ning kababaro dadi pakarti. Yo monggo tak golekane. Iya Dimas Koko Prabu Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng, tegesipun kula mboten badhe kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karo kisahipun kadang kula Yayi Sriwa. Namung semantena gandeng boten wonten ingkang gumana musik wonten salebet manahipun ing Kang Ndrawati kejawi namung damel tentrem negari Ndrawati tumupun samangke kula suwun pustaka Jamus Klima Sada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndrawati. Malah samangke menawi Ndrawati sampun ketingal padhang. Kula ngunduraken pusaka Jamus Klima Sada bebarengan kan kadang kula pun Werkudara kula nyebadhi angulari wonten pundi kadang kula pun Nyai Sedewa. Tansah marep pamoring sukma sinumaya winaya ing asepe Koko Prabu menawi kula mekaten gandeng sampun dados pasarujukanipun kadang kula sedayanipun tumuli pustaka Jamus Klima Sada kula aturi nampi. Sasamunipun ing Raka nampi kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng Garing Ndrawati. Koko Prabu. Nggih. Sawetawis Koko Prabu lenggah wonten Garing Ngamarta rumiyin. Mangke menawi sampun padhang lelampahan Garing Ndrawati, tumuli kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja suwe-suwe Kresna. Inggih, kestaken dawuh. Mendalon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Udara mengker Koko Prabu Ndrawati. Lah kok iki ora panglingsuhaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere dong apa iki? Sowan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong timbalana. Kuwi kadine apa duwe karep sedya dhewe. Apa pancen diutus karo bapakne? Werkudara prayogakna. Yo Petruk Panakawan Petruk padha rarja sapraptanira Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing Ladoni Dumawahing Tawang Tuwang sinuwun. Linepatna ing Tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumeng kemeng pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka sinuwun Prabu Puntadewa.
Iya Petruk ndak tampa. Pangestuning Sun Tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Werkudara apa Bagong tak timbali kok meneng wae. saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, Timbali. sapa? Sing nimbali? Sinuwun punta. Bagong, Non padha raja sapraptamu Bagong. nun amit-amit derek langkung kaliman tabik tinebena iki lho dune dumawahing tawang ning ngono lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padha raja sapraptamu. Wilujeng nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Andel ora iki. Akhir ngomong ta mau, mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arepan. Dian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk ndak tampa. Bagong, Non, padha raja sapraptamu. selamat. Wong edan ora basa karo Bendara. Aku tak kon mlus-mlus sira kok tok-tok. Wah, aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kuwi mau lho, sirahku sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jelu. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cemelmu. Gedhe tenane. Cleng ngono nang ngendas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe ya. Pengecunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk padha raja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngiten. Iya, Petruk. Bagong padha raja. Pengecunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk padha raja sapratamu. Sapa iki nggawa sound system? Wah. Sapa Gong? Sinun Prabu Baladewa sro tenan. Ora nganggo tes-tes ngono. Besok padha aja sak mak peng nang kuping. Ngerti omong aku sro dadak omongnya kowe. Nggih pun Meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano. Ngono nggih. Bagong padha raja. Ngene mandang balajo. ajan iki. Srone raja macam berarti merke apa nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Srone raja mah wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilike salvo-salvo meneh. Apa? Apa Gong salume? Volume ya salume ora. Ora seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogano mulunggo. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Dalem Petruk. Ana wigati apa Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Sureng Dewangkara kengken ler manguswa kang layon
ingkang memanise wadananira layu kumbal kucem ora nyomaratane Jangan ngendikane Bandara Puntadewa Petruk. Sowane nang ngopo? Niku kula mboten iso ngampet sedhie ngati kula. Ayo. Laki sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli. Ono apa Petruk? Mungkin dados nang kawiningan Aja mundur. Punonten sebulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara ndara. Bapakmu Semar nandang raga. Mboten olahraga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petruk? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-kedip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Kula niki nunggu sesasi kalih Gareng kalih Bagong bapak. Ya, Gong. Bapak ya ora obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat nika kula ombeni diapet. Ya, Gong. Anggere wetenge lara nak ombeni paramek. Mboten mari. Iya. Lah bareng sawijining dina kula tilem, Gareng tilem, Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina bapak. Dumadan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus Gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus mboten anu bapak ngendika ngenten iki. Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku sesuk-esuk dit mangkata. Bar ngoten niku terus bapak ngletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak Gareng ayo rengsong ning Pandhawa. Gareng boten purun mon Gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lakon kok kaya tumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus lima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satria ngateteken mati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi
kertinipun bapak ngripun tansah bantu dhateng para Pandhawa mesthi mawon Pandhawa boten badhe kawratan rawuh wonten ing Karangkadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa boten rawuh teng Karangkadempel bapak selak bablas boten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa kepareng rawuh wonten Karangkadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku lara-lara Yai. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku kerloro-loro. Petro. Nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke mikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Kula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sareng sak lampah kula sowan dhateng Karangkadempel damel lega penggalih Bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya Petro, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petro. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Merga etungen Petro ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga, tindak? Iya Petro. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Wis ora kosek. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Nah iya. Aku lambene ora putih. Teles e. Oh ya wis. Mau kathok-tok aku. Sebabe pripun? Petro nun Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semono Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Klimasada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pusaka Jamus Klimasada mboten entuk diasta dening Sunan Prabu Ndarawati, dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng kelawan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabing Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klimasada mbok menawa dadi sawana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungso sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula.
niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungso sapa sing ngerti. Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati ora kabeh wong cedhak niku nulung ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh. Mula kudu ngantos-atos ngendikane Ndarasedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa menika gandeng Sina Prabu Darawati ning sapa ngerti Sina Prabu Darawati menika malih tinggal merga Sina Darawati menika isih wujud menungsa sing isih wujud menungsa niku isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti. Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepunden ming Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondhele pustaka Jamus Klimasada. Tumuli Sedewa ditundhung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Candak unduring perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentolo nundung keng rayi ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ing perkara sampean dasare ngebote Sina Prabu Darawati sampean mentolo nundung keng rayi Ndarasedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndarasedewa niku sapa? Ndarasedewa niku rayi panjenengan monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu kualon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndarasedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Lah ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendana Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndarasedewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya sih. Iki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Ndarasedewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun prisa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep mau apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggaling Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembek karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis kangen kowe mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndarasedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndarasedewa niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe iki dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng arang kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, Sak urung dia kata-katai. oh iya. Karo mikir karo Iki nang ngruntik kata-kata sik kowe terus ki terus. Aku lagi pandeng-pandengan. oh iya. Nek nganti bapakku lho mboten wonten. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing luput kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah bol. Lho. Bol piye?
nemu Baladewa tundang bal kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok dadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ono perkara Pandhawa ora tekan Karang Jembel. Terus itu salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndarawerkudara nesu. Ha to? Sing marahi Ndarawerkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkaning Ndarawerkudara, Ndarawerkudara tange nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki rame sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Jembel, luwung Bagong mati ning negarane Bagong karo bapak tekaning pati ora kelakon penjangkan. Ha ora, Tru. Nek arep mati ya. Waduh. Terus mbok sing apik cangkeme, Tru. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, kira lahir batin belane bapak tuh. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembug, ora men dirembug. Nek kudu dipiye carane? Ndarasedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean, ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Panas lho, Tru. Heeh. Ono digawe gayeng lho. Kene wis mulai panas lho iki santan-tantangan lho. Iya, iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndarasedewa. Nunduk sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Ngroko Prabu Besir Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Mahendra Manjra ora Baladewa. Mula perkara iki ora tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndarasedewa. Ora goleki Ndarasedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep apa? Ayo Gong, wis gayeng iki Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndarawerkudara wis muni ora trima arep ngopo iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja kok. Damekke piye to? Nggon aku tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun golek Ndarasedewa, kula sing ora trima. Banding mari Petruk kowe arep ngopo? Arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi apa. Ayo, golek apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Nek ngendi papane wong neter katidayan Alun-alun negara Ngamarta iki teter. Petruk Werkudara sing tekani pati. Gong, Iki wis dadi lho kene, Gong. aku wis ora ngarep rono kok. Lho, piye iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Loh. Weh. Oh, cangkem itu. Asale ngayal ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke nek sampeyan ora gelem goleki Ndarasedewa, kula nyuwun mampun tetepani karo sampeyan. Petruk ora mlayu lak deplok dasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu. Tak anggap mung siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Gam SD wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya mung SD terus. Mula tetep tangguh saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, wae Jawa wae. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa kanggape apa? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing ta medeni apa murasa kok kan gunung sing tanpa guna. Ayo, mati berkaya aja. Ayo. Ayo, ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo.
Cek aja. Beli bu arung karuan gayeng iki. Oh iya dong ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sermu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel, rawe lantas malang-malang bakal tak putuk. Wani kalau Baladewa sing tawat dene apa? Wah, dalah. Bagong wis ngarake Pra Baladewa pesane Sanjara Langit. Wis ngarake Bagong sasati iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Pamane nek kate ayo. Jemetu Jawa tandinge keri Jawa. Ayo. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku. Amen tak bebeda kaya ngono gendandapan. Monggo sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajeng prisa critane wonten tenan kok. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Diandra. Aja kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Mangkelake kan. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nilai ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo, Bagong? Mulai niki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to. Ana, Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok 0 mburi dhewe warnane biru. Kancane ireng. Cilaka iki. Konangan iki. Tak tambahi 0 dhewe pulpene biru. Monggo 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono ora ngapusi to mboten. Nek kula nuwun maring adhawu. Pundhutna Prabiyadana istaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Weh, sapa ngerti neng tuyul. Saya sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora mung paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bandara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang tahun.
Tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ras. Semar kok dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang bareng nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambahi pangestu nggih, Den. Iya iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih, nyuwun pamit, Ndara. Iya iya sing ati-ati kono. Prawadya Bala Pak Sur tambur nyang suling pepandeng dalutak miwa bandera kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryang Pringgodhanipun Gatotkaca semadung dawuh wonten paridamel menapa dening Paduka Prabu Ngawi sangganing para putra ing Jodiwati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Gatot ndak tampa ya Gatotkaca ndak tampa Ora ingkang putra ing Jangkar Pipun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Antarja ndak tampa Rama Kyai sembah kula ya Antarja ndak tampa Pakde aku ngaturke bekti katur ya Pakde ya Antasena tak tampa aku ngaturke bekti ya Pak ya Cahedan tak tampa wonten paridamel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura Ngawi sangganing para putra ing Jodipati Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena piye Pakde wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu ning ngarsaning Wakmi Mandura ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodiwana Aisy Werkudara supaya goleki Panakawan Ngamarta siji Petruk loro Bagong ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karangka Dempel yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karangka Dempel kowe tak paringi Purbawasesa Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau liripun kados pundi Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten dasaripun menapa wae dene kula kedah mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong sik Pakde sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono ngerti yo sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati Ndarawati ketaman pegebluk mongko bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada nalika semana Werkudara Janaka Nekula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna ya mung Sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko Sedewa ditundhung karo bapakmu ya kuwi Werkudara lunga saka negara Ngamarta lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak anglayoni jujuran usuli sowane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro mongko Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ning Karangka Dempel 5 cacahe ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa nalika semana Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane Sedewa ditundhung karo Werkudara anane nundhung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati merga Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjalmane mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara bapakmu ditantang karo Petruk aku ditantang karo Bagong mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh yen pancen Panakawan kuwi isih wani karo bendarane ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paripeksa mangkat to karo kaca gosek Kang aja mangkat sik Kang
Antasena ngopo? Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caidan. Sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa godhang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk, dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Lima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekilangan pustaka Jamus Lima Sada uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono? Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Majelis Dewa kuwi bener. Lho Majelis Dewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau Majelis Dewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Gedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki anakku kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti mau apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawanku sik. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kait mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gatot Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gatot Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruta paripeksa. Dipeksa yen meru tak paringi Purba Asesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing tumandang ki nganggo ati Dik. Nganggo ati wong arep tumandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodipati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, ora usah nesu. Urung rampung le takon kowe. Oh. Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukani Pak Lek nek pancen Pak Lek ki salah. Ning Pak Lek Dewa ki bener nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pusaka pustaka Jamus Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning pesuku sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa kuwi ora selawase bener. Ora. Wong tuwa iki kok sok-sok salah. Ning mergo nggone tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dadi pendonong niki do bingung.
Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti apa? Ora ngerti kowe, wis ora lulus. Oh, malah ngatumi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki labuh Pandhawa ora mung nalika nang negara lho, Pak. Ora ana nalika nang kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin Tapa Brata mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, ngamartoke didol nggo nguruki bales kabecikane Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalan-nalan ora. Werkudara, ora sang gagas Antasena. Petruk Bagong tundur kene. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora usah melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karangkadempel. Mergane, lho, Pak Demandra rak ngendikake to nek Semar loro bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karangkadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, tiliki. Iya, Dimas. Kang Antarja, piye Dimas? Tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora kaya dhek aku loro to dilek kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to eling-eling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Demandra karo Bapa Jodipati Kang. Yo Dimas. Kok suwi, Gong? Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tau beng-bengke ringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok wis suwe banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus iki tak ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Didum le. Wis nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didum-didum. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong aku siwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didum rada ora lara. Mbok menah men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, jago ati ra jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Ya metu. Aku ora cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngrami omah itu. Oh. Ning jeneng keramik iki nek dienggo nek duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu mblesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus.
Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan-mangan, mudang-medeng, ngombak-ngombe. Karo gareng janklok. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo, mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho kok. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu, ngandel ora. Ndara Werkudara, Yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat eseme 2 bulan. Jelek urip ning alam padang jaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngadi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean yo mbok kulino karo watawantune Petruk, kula niku rak men ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggo. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune icik-icik Werkudara buantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, Nggih. piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyes karo Kyai Prabu Kresna ki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Wajah aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kakaran kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis anak kowe sing iblis. Woi, aja mlayu. Nendrangi wah anggere sikile tiba ning lemah duk ngedekok jero banget nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu apik. Ngopo? Terus? Apike awake ndonga sak iso-isane. Mergane Iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Wes doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing bahaya. Kowe ndi sing andro? Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Keluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejek siramu modar. Durung Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kowe ngomong terus. Bekti kula Den, ya. Selamat to, Tru, pengestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo?
ngopok. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak ndara Werkudara. Aku tekan kiri kon metu kowe truk nyok tampanono tiye. Ya terus aku tak jajan es teh, aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Muka-muka dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Menyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru. Pokoke diikhlaske wae, anggere ikhlas sak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae, Gandara mestaka kula ngono wae. Sik gong kowe iki omong apa to? Dar kowe gendi kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo, Tru? Dioyak Kang Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Ya bapak. Ngopo Tru kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Sik to, Gong. Waduh, wetengku lara banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Datulaya nantang kalih Kang Rama. nantang bapak. Nggih. Ha sebabe? Nah, Kang Rama nundung Darasdewa, Nundung Pak Trisdewa. nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Pak Trisdewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gotrang. Pamriye? Nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gotang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Oh bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula-mula wani kali Kang Rama merga Kang Rama nundung Darasdewa. Oh ngono to. Nggih. Ya ngapunten. Bari bangsa kula wonten Kang Rama. Rasah nangis. Arep mati kok nangis. Ya dimutnya. Mirung kok kon ngemut. Besok ki anggere stres sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tang ding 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 tang ding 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 tang ding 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 ding. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Wih diyem-yemi, mengko nek wis kowe leno, pres. Nggih, Den? Ora. Iya. Seneng ae. Ora
Ya tak jajake es teh. Weh Kong. Nonyo Ya sithik-sithik ora. turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, Apa? kula doyak ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petruk. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapa Werkudara. Anane Ingkang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Drobok. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengen supaya bapak niku kasembatan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel, manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki ya. Jos gong iki. jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara Ties. Mudhar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung dipateni alus-alusan to. Nah, pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrene? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya. Manut. Bagong manut. Manut. Waduh, dadi Werkudara. Ha iya. Nglereng iki aku. Nglelengno ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Tok denge ya. Nganti kuning. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Ing titiprane manganak anong Baricata Mbak Lumembak. Dijambon. Mbak Lumembak lamun mambeng terumbak ing samudra angra. Sida ora iki, Ora omong ngenteni le njupuk wayang. oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedak kok isi omong kowe. Suluk meneh mawon. Ya. Tan samar pamoring sukma sinumaya. Sinumaya winayu ing asepi. Oh, mandi panyuning Sang Antasena. Bilang wujuding Lora Petruk miwah Lora Bagong ana nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara.
Wis gleleng kae. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun piye to? Kowe urung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa truk. Estu napa? Kowe lak domengi kok. Waduh. Ngapae? Ngapa-ngapa ora? Urung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok mades iki? Werkudara ini arep ora dadak. Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong, lilinggo sing apik. Malangkrek. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye ki Rantasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gede, ha? Kurang gede. Wis angel. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedhe sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa esuk. Penak nek omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak tekan kene, Kok. Oh, nah rada-rada. Gedheke sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso ning cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Nah ning cendhek Ora apa-apa, ora apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku wong kakak Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bapa Jodimati. Wah. Ayo kek nyeluk jenengku. Wah. Bapak matur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Wae gede kok suarane cilik. Angel jan repan aku. Aku mau ajane. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya wis. Omeng paitane kok meng es teh ora. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo. Wis ngono wis ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Hah? So. Oh mingso sapa saking cepete mingso. Mungsuhe padha karo bapak. Bojo kuwate. Aku bapakmu kebakat. Dracula ke mungsuhe kepapat. Kakek iki kontese. Wis sakaremu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa denger. Baladewa. Baladewa kakakku apa? Sing mrayekno ngati-ati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mundura. Mungsuh tak trajangi. Yo ngati-ati wis kono. Iki mungkin nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal lara, dipateni ora bakal mati.
Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Kowe ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Wah. Aja kaya ngono wae. Uleh lah dalah kaya apa Werkudara musuh awake. Ora tatanan. Waduh, lah kowe iki ana Baladewa. Lah nek aku maca ning ngarepe kanca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Wolo edan. Omongan sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawuh kawar aku malah menungsa tatanan kembali malah nonton mati. Aku. Bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bleduk mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubriyani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Mboten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Ayo, Koko Prabu, Koko Prabu. Kosek, iki kersa iki? Inggih. Iki kersa iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane, gong. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu ngaturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran ki menungso ngembari karo aku iki. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe kok piye? Lho. Kersa ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbah. Konangan atre yo sarene Musik to. Mani iki sikik men gayang ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk iki tumama, ilang kados pundi? Pagebluk menapa kok Prabu? Kok sik to. Yai Prabu mau tekan kene. Aku yang nderekake wonten wigatine. Yo nyambil pustaka Jamus kuwi masa teng wigati kenelo tumbal wadali Praja Ndara ketapan pagebluk. Lah kok Sadius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkira yen Setyaki? Wonten dawuh. Kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane wae ngarani karo yang kusit kaya. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringosmu. Wah, Meneng. aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka nduwer. duwer dengkulmu mlocot. Wis kok ora anu iki. Men ket mau dunake duwer.
Aku nendang ra dirasake, Antasena ngapusi jare ngekaki kasekten mbul ya ora ana apa-apane to. Nek ora mati, Sing penting ora mati. ha iya. Mangkir piyen? Ning sadurunge ayo. Ponokan Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk kok? Baladewa, Petruk. Ayo salin. Ngayel ayo salin. Kowe barang. Aku sapa? Kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, bubar pisan to. Lah. Ganti klambi. Wah, iya. Waduh, gaya ora. Mengane Bagong kon salin nangel. Ra sida ngelucu, Truk. Ha piye dinggahke pisan? Ha iya. Oh. Wis saiki padha sumeneo nggih. Koko Prabu nggih. Mesti kemawon Paduka menika kedahipun prayitna tegese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Lima Sada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampurna Tandrawati kok mboten dipun derekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus sing nggo pustaka Jamus Lima Sada mau sapa? Wujude ya kowe kesope rata. Tresna aja mbebingung aku wis kebacut nundung Sedewa jebul sing gawa pusaka dudu kowe Dudu Werkudara Setyaki seksine. iki Kakang Mas Yudiwati sanes Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah edan Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene. Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapokmu ora we. Jomongi ngeyel. Wong nek muni nduk pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Ya geletne ya. Us. Mangkel aku kok. Senengane kok wong kuwi anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani, ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa kuwi? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna aku tak bali nang Mandura. ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Lima Sada. Ning lelakon sing wis lakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake? Ngibarate sega ingkang wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sega. Ya. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Lima Sada sarta ora nganti lawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowane Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas mangkat to dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura Semar.